cinciripit cintrisili lambe lambe kok nek ngandian lambe rek salah cinciripit cincirip oh aku mau cincrisili ya kajate ora dadi cinciripit gula batu gejepit wah ampuh iki truk iki matine nganggo kajak-kajak ayo bapak nek nggawe mesti ampuh kok yo nah yo ana minggat nah Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet Gang iki bagianmu le udus pawang ulo Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti kajate ora dadi piye Gong mau aduh cekel ora kenang lihe kajate ora dadi Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demet e, Kong. Iki apa e? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen iki wae. Oh, jeneng demet kok. Iki demet medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpah janganmu lho. Ora nganti iki ilang obong mati kok tak ajar. Ya tak apake artamu parti ora kajate ora dadi ngapa ya kalau menjengi munggah menjengi aku haus yang apa ora kajate ora dadi reng asline demite udu iki Andi nang kono ngeri tenan ya aku anak gendruwo ajar gas lu kok. Endi? Wah. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Bareng iki ora cocok tuwekan ora. Kom. Sakit ya, Kom. Aku jane melas lho, Bro. Demet kaya ngene aku sok melas. Yo, iki ora disamak, ora dikadang. Senengane kudu karo menungso ngono kok apa kowe mentolo iki jenengan Purwang lho kok ora
dulur. Ora ndono. Kowe mandhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya, mbaya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki 16 e. Bagong iki nekat ora. Gregetan aku. Rasane kaya kepiye no? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa? Dan balane betahe Durkana sing nggawa mriyem to. Siap menembakkan. Ngeri to. Bunuh. Ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane to. Kompetisi demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegoda dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menek. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Ya nek ora wong tuwa tak kebandase ya. Kok gayane liwat kok karo jangan iki jaweni. Waku ora. Antasena ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem bareng kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nawa gareng Petra Bagong. Kowe pancen wong-wong sing lempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih Pak, pangestunipun Bapak. Nggih Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentemaken. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho Gong, gek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tro? Kayanganmu ndi, Tro? Ayo kono, dhuwur kono aduh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembuka Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nah aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehake piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen malkang legong ngelingono putrane sang Bojogati
mangeli ngono ra wis beres ya iya. Wong ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pengestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah gunung Himawat utawa gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Ngono kuwi matane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono, wah gelundung mobar. Kok ada ta, Pak? Wancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis dituta dening Bapak Semar. Tak andani balimu nggawa winih jambu Diponirmala karo winih Telem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki ngono. Ndak ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak bidal dinten menika. Wis jareng. Engko gara-gara ora nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar PKB Toto Lipitek. Ya terus aku tak makasih ya terus. Hati-hati ya Gong. Berantasan Allah nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke yang ngronot gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja tunggahi lho kok ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Wong ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki kadhi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas lho piye iki? Ngarep dikongkon kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dandut. Benar. Aku nanti kira-kira mataku. Wah, iki ora gunake. Dandut. Nah, kaya kowe kepenak banget, Truk. Iya. Nangis demen. Wajar. Ini gending Banyumasan mesti gumer-gumer ya. Wah, pokoknya ramene ora jamak-jamak. Lah iya. Truk. Kuwi cegake Bathara Guru kuwi, Truk. Oh, ilahem. Mastu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Petruk wayah ulun Petruk. Ulun Bathara Pathuk. Cedhake Wirabrajan. Petruk ngerti ya, ulun lagi ngoyak Bathara Guru. Sampaikan salamku kepada Semar Badranaya. Ngono wae ya Petruk. Ulun kondur Makayangan. Truk. Kok kaya suarane Bagong ya, Rek? Sajake ning menungsane nanti kok ora ketok. Ulun ngambah dirgantara, Petruk, dadak numpak pesawat larang. Iki ulun ngambah dirgantara secara pribadi. Lho kok iso mabur kok? Iso wae wis. Yo, kowe omong Semar aku lagi ngoyak-oyak Bathara Guru. Semar kon tata-tata. Yo. Buku Ratu Sang Paduka ngaturaken pasgan monokrami inggih Yayi. Sampun kami karo bombong raos manah. Krishna bakti ku katur. Ya werku durung tak tampa. Koko Prabu sembah kula. Ya Arjuna tak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten siba wonten Praja Ngamarta. Monggo Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayandaka. Nanging manipun ing dasa mriki sampun tanganipun tigang candra
Kyai Semar mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu menggah pemanggi paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yai nuwun sewu. Menapa Yai mboten utusan kan para kadang utamanipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjaken kelawan Kakang Semar Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ingkang katon kula tumuli tetarusan ing paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Apa Dimas ora ngerti apa to men dadi jalaran dene Kakang Semar rasuhan marang Praja Ngamarta. Aja lakon-aku nek takono Jlampruk. Jlamaka sing saben dina ora nate pisah lawan Punakawan. Arjuna kula paring adhel. Apa Sadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos. Nanging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggih beda Koko Prabu. Sarateng pandam sumula madangi jroning pasarean menawi wadana katon remu-remu kalingan ngrang sang malah untung Tatali wang pikulun manik moya kanggo kaget Kang Samya Mula pikulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pikulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Punta Dewa Luntombo. Pikulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntombo. Guru kakekku aku maturke sembah. Iya Werkudara Luntombo. Pikulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntombo. Menapa to darmanipun dene paduka Pikulun kraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upami badhe amiji dhateng sawanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Punta Dewa, wonten timbangane adhawu. Aja kaduk ati kajron penampa, yektine Prapta Ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti ya nggih. Dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Punakawan Pandhawa. Polah gawenipun Punakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pikulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Prampertangga Jiwang Jambudita Nirmala kinaryosono rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atas suwun patrapu utawa ulun dawahe saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Punakawan kita. Werkudara, Janaka wonten dawuh. Prastawaca dawuh panjenengan wangat dipun Bathara Manikmaya Dimas. Punakawan Bagong elena aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, ya. Bagong dalem. Bagong non. Apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Ora basa anu nggih. Sebab apa? Mulang matematika ora rampung tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sembahane para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu motho-motho sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru maringake winih Prampertangga Jiwa Jambudita Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa kula ora arep mamone Bapak wis maring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Prampertangga Jiwa Jambudita Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso.
dene ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, "Nun, aku sapa?" Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bathara kurang ajar. Lah karo awake dhewe kok aku sapa? Lah aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wong sing kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wong sing kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, "Nun, aku sapa?" Wah, loro sing edan iki. Wong loro doraine karo awake dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin jaluk pelem Petangga Jambu dipanengono. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren jangka kowe. Iso aku ya wan. Wah, nek kena mudhar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis no. Nek ra mulih none bapak, tak pasrahke bapak ya aja wani lo bapak apa piye mas aku. Terus wong nglimpangke meja mas. Ora. Aku tangan teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, ambil mudhar. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa dinggo. Dinggo gayang isu-isu anjat terus. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Oh, ndi ini ya. Ini dhewe wae. Aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wineh pelem Petangga Jambu Dipa Nirmala. Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cethil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelem Petangga Jambu sing wujud wineh. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Wis kembang api anu guntur geni guntur angin. Petik-petik ngono. Kowe lara, walah pengajene bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani ngono iki ora pasah. Syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji wae kei ra kei antil. Wah. Canggleleng. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Ora iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Jana karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara manging aku kaya Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong dhewe engko wong tekan kene, Pak. Ndara Janaka ya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani ngomong. Wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gaju ndase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Ini Bagong. Kene pasrahno awak buandine. Ambiar. Lho Kong sing wani omongan Ndara Werkudara. Ora ini nek wani. Ambane aku rono kadoan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene. Kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, kamas sampun. Sampun.
Iki mbok ora cerewet ngono. Nek kowe dolak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Masudi. Oh, semen sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Moyo. Lan niki wis saka dadi wujud Semar nganti tekan seprene niki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng Kinarya srana anggen kula mbangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggali sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gedeng keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki kok. Kang Supan munyuk to. Wah. Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan opo sak karepmu. Ora ono apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampeyan. Nggih. Terus aku kudu pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel iki. Mengke rak Manik Moyo tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjike karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu mbok. Aku ngelongi derajatmu mbok. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Dewe ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Karo bojomu kok. Wah, bojoku iki traing. Medeni lho terus bojone nang sini. Oh. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu siringan raruruan blas nek tak jawe itu juga dhewe ngono kuwi aku mas seneng jane wong juga akeh juan iya dadi gawe mesu wae iso juga akeh ora tak gawe mesu ora iso juga akeh ora iso dum-dum aku iya sirmu piye aku tak takon ayo saiki mbok wenehke ora nek ora kowe tak tanteng butuh nang kene apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki pertangga jiwa tak gawake Bagong jamu dipun ora rontoki kabeh kowe do meleh ora mangan apa-apa yo ayo kose konjur ayo Pak ayo dirontoki saiki Pak bare pangan munyuk Bocah ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lha aku ora seneng aku. Wong kampung iki gedane kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Iya. Hah? Nggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pertangga jiwa lan winih jambudipun nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung radikake barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng utuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Ya ini kok mangan gedang. Marai merinding. Apa to ya? Sir-sirane aku. Marai lan jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang kira ati kaya dedek ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Awere.
calon kowe punya pertama jauh-jauh. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wis tak trima kok. Ning jaluki karo Kakange kok kaya ngono. Ngono lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adre bawa to? Heeh. Aku degaan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku buntut ya. Sedot kere. Nanti dasmu. Kaya bayi ya lho. Irung buntute irung nanti karo mbokne di. Oh, tak terus. Aku sentrap ngene iki. Heeh. Ini ora golek anget-anget. Iya. Ayo kene. Wene. Jambu Diponirmala pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalikan. Nek kok ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora menang nyawang wine Jambu Diponirmala wine pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Wis. Mangkel. Sesuk golek wine, Dik. Ya Reng ya. Ditandur ya, Reng. Kene wae, Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane wine. Nanti jengkel kok rasane omong wae gek mung waton ngawur ya omong. Nek ora ngono aku mulai dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lho. Sinuwun Dwarawati. Iya, Bagong. Kuwi cinden. Seneng nyebutake wine, ora mengartakon karo bapakmu. Mantakoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine lho, Bapak. Pripun to, Pak? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah rejo, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyai-piyai sepemanca negara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.